Ayo Gus. Ayo Pak yuk. Ya. Goyang Bu. Masih barengan Sri ya sis. Iya iya mau juga kerja bareng dengan mana? Asik. Iya. Asik. Abang ijo ning prapatan opo Kuwi jenenge setopan. Lah aku masih diceluk apa ya? Perang monggo pergi Bu. kuburan Iya piye? opo Kuwi jenenge pocongan. abang rasa rungan opo Kuwi jenenge rambutan. Iya Mas. abang sarungan opo Kuwi jenenge kentongan. Kentongan Mas. tinggal gandul warna-warna ya dek ya iki jambu iki nongko Kondor gandul pancen nikmat ya Mas ya ana terong ana tomat ya tinggal gandul ono kuping opo kuping kuwi jenenge anting-anting ganti aku takon ya Mas ya gondal gandul sing gawa sing digawa Mas kuwi apa Mas iki bojene kok rondo yo dari komunitas. asik komunitas masak asik yuk ayo Bu sini Bu kok tak mainin sing paling grandong di bawah aja yang penting joget ya Bu ya ini kok gak nyakutan mana ini lagi udan duit mana ini kok melo abang ijo ning prapatan opo kuwi jenenge setopan pote-pote aku dikongkon lho Pak